Aku sekarang panggil Mbah. Bayu lah iki. Mbak Nurma Yohainita lagi loh. Ini host populer ini Mbak Nurma Yohainita ini. Kadang-kadang tak delok sampai jam telu sampai setengah papat. Aku ngelilir kono sik nyanyi. Gimana lo Mbak? Aku tas mari mulai ngarit. Teko omah terus ngepel korah-korah gua biasa kira sempat kelamben wis bene apa ngilangi kesel dah tak omben iki lah ini lho biasa ngopi saiki ngeteh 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 teh istimewa teh kunyit jahe serai. Gila. Pajelali ya Mbak Nurma. Nek poro artis pengen penak. Nah iki tambah penak suworone. Oke. Aduh. Diublek, diublek, kublek. Kublek, kublek. Sampai urung sempat kelamben nih Mbak. Sumuk mari ngarit. Bismillahirrahmanirrahim. Peh, jian. Peh, jian. Suweger, suweger. Suwe gerek lagi lo kaya ngene iki lo oh enak e gara karo karuan seger ra karo karuan nih beh jan ya yang minat nanti cek keranjang kuning borong Mbak Nurma ya kene iki murid wis manut wae jerene lek bengok-bengok kesel aku serasa bengok-bengok ngono ae Mbak. Jan. Habis dah gitu ya. Biar tambah seger cuacane, cuacane biar tambah seger. Cuaca panas ngombe iki wae. Oh, enak iki, ya. Cek ranjang kuning. Oke, Mbak Nurma aku tak adus sik. Terus mari ngono ngarit neh.